Rumeksa ingsun lakune staya wara kelawan mekah hawa hawa kang turang koro. Senajan setan gentayangan tansah gawe rupeda hingga pupu sing jaman ametek ingsun nyirep geni wisamurka maperhartan ing ponco sabenule sing netra linambaran sih kawelasan ingkang paring kamulyan sang yang jati pangeran jiwanggo kalbu samudra bebuntun ing laku tumuju dateng Gusti dat kang amurba tumati manunggaling kawula Gusti grentek ati bakal tumati mukti ingsun tanpa piranti sumebyar ing sukma matu sarining perwito maneka warna prada mbangun praja sampurna sengkala tidamuksa kala bendunya tasirna tiasing rasa martika mugiya den setya pusaka kalima sada yakti dadi mustika sajroning jiwa raga beja mulya waskita tikdaya bawa leksana biar manjing sikra-sikra ampuh sepuh wutuh tan kena bisa paneluh gagah bunga sumringah datari ing waya-waya satriya tata sembada wiratama katon sewu kartika ketaman wahyu kala sepo memuji ingsun kanthi suwita linuhung segara gandha arum surep dupa kumelun kinulah niat ingsun angitung sabda kang luhur titahing sang yang agung rembesing tresno tondo luhing metro rasa rasa rasane ngati kadya tirta kang suci kawistaraja pamantra kondang dadi pepadang palilahing sang yang wenang nawa dewa jawata tali santika bawana prasida sitikara ing sasana asmaralaya Sri Narendra kala sepo winisuda ing gegana tatan kingsir sewu warsa.